Pun wilujeng dalu Mbak Yu. Injih ngaturaken wilujeng dalu. Pilihipun kabaripun. Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. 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 Pripun? Dedek takut. Oh takut Dedek takut. Wah. Lah adalah. Dedek takut. Aku wong glon padha lanange tiwas muni. Ora nek meteng Mas. Ora kok perkara meteng. Sing tak wedeni yo kuwi malah sing ra iso meteng kuwi. Nganu iso meteng Mas Nyah. Hei. Lho Kang Mas. Kang Mas. Pisan. Mas. Ki kok malah dadi. Sik. Ki ketoprak apa pemerkosa? Hei. Kang Mas. Tulung. Hansip. Hansip. Napa? Telah diperkosa seorang dagelan oleh seorang banci. Mas. Nganu Mas sik Mas Akbar. Heeh. Mas Akbar. Heeh. Nek badhe tumbas anakan kethek ngene iki Mas. Monggo. Monggo Mas. Medun pura. Medun pura. Yo tetak. Modar kowe. Aduh. Jainul Edan. Wasik. Masuk. Monggo monggo. Bang Manohara katuran indah wonten ing panggung paring Mripate piye to, Yo? Yo kancane ning kene. Seketop. Hop. Hop. Iki kok nyuwun sewu Mas Dalang pangapunten Nggih, Den nggih, Akbar nggih. Mbak menika Mbak Agnes menika? Anes Heeh, menika. Akne mboten saged dugi awit umbah-umbane kathah. Terus artis sok umbamane kathah. Menika ingkang dugi bulldozer. Kancane ning ngetan kene lho. Wis yo aja ning kono awor tumpukan son malah padha. Nah, yo klambine Kene wong ayu, kene. Oh dicepoti nek. Sepoti. Sepote aja kono, Mas. Apa? Ayo awake dhewe. Sepote. La ilaha illallah. Mbak Manohara, saya napa saya Pak Bu nggih? Sae. Nggih, alhamdulillah. La ilaha illallah. Lah piye to? Karepmu iki apa sepatu? Sirmu apa? Oh alah iya Monggo. putune Kiai anu setilmu hadroh Mas, setil hadroh. Ya. Iya. Al-qalbul mutayyam bi dhahanda. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya sallallahu wa sallam ala nabi ya nabi nabiyinal mukarram nabiyinal musyarraf qala rabbi nggih menika jenazahipun sampun dugi. Kok panggah jenazah hewet mau. Lah piye to? Heeh. Monggo. Ditakoni sing ngalon to, sing lemah lembut iki karo wong wedok kok ora anu to. Karo wong wedok. Yu Manohara. Oh iya, Asline manuk engkuk. Ustazah Manohara saka pondok Al Mutahdzur. Sampinge alkohol. Nek saya bengi Al Glegeen. Dinteni tiar. Piyayi sayune kaya ngene ya ampun. Bokonge. Jan sumpelan gombal. Nyepelekne lho, mesti nyepelekne. Payudara nyengkir gading. Heeh. Pipi waduh. Ngantukku kok iso Sik to, Bu.
Nyanyi Aku yo gumun. Ditakoni sik, ditakoni Oh, sik, iya. takoni sik. Selamat malam. Wong kene ayu ku yo ngono kuwi senengan iki. Selamat malam. Gitu. Jarak kok terahan kowe iki. Ngece modele. Alah. Delan, kaya wong ngomong sawah. Lah, Pangapunten Den Ayu. Injih pangapunten. suarane jenenge. Kowe iki mbok sing halus karo wong wedok iki. San saya dalu. Apa alus apa iki kel oleh nguyuh ngadeg. Hei, tak tapuk lambe. Wong wedok kok ya dangu mboten pinanggih Jan. Anjih, kok wah kula jan kula cacake kapang sanget kalian panjenengan. Sentun wingko getun. Asli getun. Mapan ngono. Welengi sore enek Pripun wilujeng dalu Mbak Yu? Injih ngaturaken wilujeng dalu. Pilihipun kabaripun. Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. injih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Rabbil alamin. Kabarnya baik-baik saja. Alhamdulillah sehat Kang Mas. Iya. Panjenengan pripun? Alhamdulillah aku Harum. Alhamdulillah, ya Rabbil Rasane piye? alamin. lama tidak jumpa. Injih. Akhirnya jumpa lagi. Oh injih Kang Mas. Iya. Pripun panjenengan kabare? Iya. Alhamdulillah doanya sehat selalu. Iso kok. Alhamdulillah. Yo ngregani wong wedok iso nggo bal-balan Apa kok. eneng bemper kok diumbut. Pangapunten lho wong ayu, pangapunten lho. Niku kanca kula senengane pancen kasar ngoten niku. Kasar. Lah pancen yo ya. Wong wedok dipek atine kasar. Nganu Aku jalukno. Nyapa? Nggih kados pundi? Jupuk dhewe. Jenengan lak nggih sae to? Nggih. Kabaripun alhamdulillah. Dari berangkat dari rumah jam berapa? Oh wau nggih. Nggih. Oh nggih, wau jam sekawan. Oh, jam sekawan Nggih kula wau sore. tasik mampir dateng kantor. Oh, kantornya mana? Dinas mana? Oh di dinas niku perapeman Oh, teng dinas per- Guyangan. Oh, ya. Dadi mau ra Rodok pahit sithik ya. Tadaono. Mau ra Tadang ngono blangkon. Oh, mboten napa-napa. Nggih sepuntene nggih. Ora dadi apa sing penting. Sepuntene mau ra ditelak soalé mau kathah nganu pelanggan. Tadaono nggo blangkon selak jeblok kabeh kuwi. Kok arep Ngapa? Nah. Nganu ngapunten menika sinten to Mas? Loh, ya kenalan coba kenalan no. kowe rong kenal lho. Ah. Tepungke lho, Dik. Ah. Aduh, Mas. Ah, apa-apa? Lambune kok lambene kok mampu WC, Mas. Aduh, aku enggak mau. Mosok lambeku mambu WC. Enggak Si. mau. Cici. Isuk sini aku sini. Hah. Rawon. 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 Ah, Soto. soto lho. Ah, Batang tikus sih. Iya, aduh. Batang aja tikus. batang tikus. Mas, Pripun? Dedek takut. Oh, takut Dedek takut. Lah dalah. Dedek takut. Aku wong gelem padha lanange tiwas muni. Ora nek meteng, Mas. Ora kok perkara Sing meteng. tak wedeni yo kuwi malah sing ra iso meteng kuwi. Nganu iso meteng Mas nyah. Eh, sik to. Kowe iki lho wong wedok kok jerone katok bal-balan. Mereke Adidas. Digiring. Apa ta? Digiring sik rono. Ora nek aku meteng, Kang, Mas. Ora apa-apa. Mas. Nek dalang berapa? Ayo. Ora apa-apa, aku ya duwe graji kok lho tak tokne le. Alah. Nyapa? Ki trimane graji. Manohara. Trimane kono graji ki tombak le. Padakne. Kuwi tumbak saka jero mau ya. Sik to. Iki kae kesenian apa kok malih kekerasan? Lah yo wong wedok ayu-ayu mah tak sinden kok celanane Messi Adidas. Makane to Mas jenengan ki ditinggal. Nyapa? Wong lanang ki ora iso halus. Ngene mbak ya sing halus. Contonen umpama aku. Nek piye. Umpama sampean ki gandrung wong wedok kaya aku piye coba? Yo gantung mau itu biasa no. Piye? Nek Terus perkara digawe bawa langgam. Oh, mamane. Mompo enggak sembarang. Awake dhewe iki cocok maneh nganu. Aku sampean Pati Sida Paksa. Aku Sri Mbombok. Wes, Sri Uning kok si Bobo.
Sri Huning. Oh, Berarti jenengan ngersake Si Tanjung kok Sido Paksa Si Huning. Heeh. Wah iki bosok iki. Ngesake sing dadi kakunge panjenenganipun Ki Iya Dalang. toh, wong piantune bagus kok. Ora kaya kowe, wong kowe kaya celengan Semar ngono kok. Ah penting lah urip. Lah urip nek nggur ngedeni wong ngene ora yo nganu takut aku. Jan. Gandrungen. Ya mbok sampean sing bawa. Ya panjenengan to Kang Mas. Sampean sahur manuk wae. Nggih. Nah, pelok mawon, Mbak. Nggih, awake dhewe padha-padha duwe manuke ya Mas. Jangkrik. Ini Dadi kilo sing sahur- medeni aku. Gak ngono. Aku iso wedi kok. Piye Mas Jange? Kang Mas, Kamera action. Kang Mas, Piye Yayi? Kang Mas. Piye Yayi? Blockingnya kurang merapat. Ngono. Iya dong. Kang Mas, Piye Yayi? kangen. Malah koyo cempe. Ndek, Lho, Kok malah ngetrek. ndek. koyo cempe kawin. Malah kosot. Piye ta? Wis ngene iki malah madhep rono. Mas Brana. Ah! Nyapa ta? Aci anakane teko. Teh. Ketoprak wedhus-wedhusan. Lah gandrung lanang karo wedok kuwi kek. Kono ketoprak karo Kang Sentun. Ha, Iki lakone apa iki? lakone apa? Sido Paksa. Ya. Manut mawon Kang Mas. Lah kentongane ndi? Tanjung! Kang Mas. Kilo. Nggo gedhokan iki wae. Dodok kotak kentongan to. Oh, kentongane iki. Dodok kotak. Oke. Ha. Apa kono? Dijajal ya. Ayo. Oh, muni. Yuk, dimulai. Tanjung! Wonten dawuh menapa Kang Mas? Panjenengan nimbali kawula Kang Mas. Jebul ayune rupamu mung kanggo nutupi letheking atimu Tanjung. Kang Mas, Sasuwene aku ngupat ditumbaling Praja Sukodana. Yo, dimulai lagi. Iki toprak apa kok sewengi sine tak-tok. Lah iya aku yang gumun. Ya gene, kowe kumo wani nglebokke Sinuwun Prabu Silahati Krama. Tanjung. wonten menapa Kang Mas? Oh. Menika mboten leres. Paranono Manuhara. Kang Mas. Kang Mas. Menika mboten leres Kang Mas. Apa bener pawarta sing tak tampa kuwi Tanjung? Kang Mas. Matur sing maloka. Kang Mas. Mboten leres. Matur sing jujur yen kowe gelem tumindak setting. Oh, tok. Tok. Boten. Iki wedokane barang ki yo ngono. Lah wong toprak sewengi tak-tok cangkem lagi ngomong tak-tok. Aku dandani paku. Kowe ngono. Wis Sido Paksa. Kowe ki lho dagelan ki lho mbok yen pedhan ki serata. Aku Masa udah- kok putih kok ra itok nggur gulu mengisor kok rupane ireng. Aku malah Harus- kelawu. Menghayati. Nah, iki lho iki lagi. Ki asli ketoprak nih iki. Tung. Ya. Tanjung. Ah iki. Lho Kang Mas. Pisan. Iki kok malah dadi Sik. iki ketoprak apa pemerkosa? Hei. Tulung. Hansip. Ngapa? Telah diperkosa seorang dagelan oleh seorang banci. Seto. Iki wong ya aksine wong wedok yang sing lemah lembut to. Iki ki alur ceritane apa, Jajal? Lah awakmu dadi apa iki? Sri Tanjung. Sri Tanjung kuwi dadi Sido Paksa. Lah ya kan suwi ora mulih. Ya iya. Pirang tahun ora mulih. Ana 2 tahun setengah. Kangen. Saking kangene montong-montong ya ingin ngono lho, Mas. Jenenge wong wedok ki suwi ra tinganu pra ya ingin to. Ingin patih ki. Ya, Patih Sido Paksa.
iso. Lah nek patih nyapa? Eneng patih kok mbok cengklak. Lah saking kangene lho. Kreasi ya, Mas. kreasi ya. Ya harus penjiwaan toh. Penjiwaan ki harus dapat ngono lho. iya. Nah. Loh, Pak Raden, Sik, iki lakone apa? lah brengos sing gila niku. Aja ngono nyok kaya kletong. Lah ben kaya Malah gila patih. aku. Ben kaya patih. Oh iya iya iya. ya. Anu wis kowe kene aku tak ning kono, Kang. Kok gendhi ping pira iki mengko? Aku wis Tanjung, lupute ditumpaki yo gilani. Wonten dawuh menapa Kang? yen aku takon Wang Sulana kanthi jujur ya Tanjung. Ije Kang Mas. Sasuwene aku ngupadi tumbaling Praja Sukodana wujude Mas Pitung. Gelung. Pitung plengkung gumbala pitung gelung. Ije. Sinuwun Prabu Silahadir krama tindak ing kepatihan saperlu mundhut garwa karo si Tanjung. Hanjur Tanjung nyarujuki apa sing dadi kersane sinuwun Prabu Silahadir krama. Ngapunten Kang Mas. Bener sing kabar sing tak tampa kuwi Tanjung. Mboten leres Kang Mas. Hai, Saestu mboten leres. Menika ing sinten Kang Mas? kandha sing jujur Tanjung. Sing kandha sinten Kang Mas? Para mban wis aweh palapuran marang aku yen kowe gelem nampa apa sing dadi kersane sinuwun Prabu. Ngapusi Kang Mas. Ayo. Ben menika ngapusi jenengan Yung. jejeki mawon Kang Mas. Mban. Sing awah palapuran kowe. Maju. Kowe ya kurang ajar ya kowe dadi mban. Hah, Kowe kok nyebar berita hoak. Kowe kok nyebar Laporanmu berita bisa hoak. dipertanggungjawaban apa tidak? Tak suweki raiku. Aja Aku nesu ki dhisik. meneng ora nyapopo Hop. ki lho, Mbok. Piye? Aku kok salwa ora beneran. Lambane piye? Nika Lah kowe ngapusi lho, lah aku ora nyapa-nyapa lho. ingkang aweh pawalpuran menika para prajurit. Ah. Ning nek kula Ah. panjenenganipun Sri Tanjung menika mboten lepat. Ora. Teng kepatihan namung wonten kula kalian para kadang sedaya. Ngapusi wi, ngapusi. Pancen kandamu tak bener. Heeh. Mergo aku sajak yakin karo pasuryanmu. Oh iya. Aku yakin tenan. Betul, Ini betul. pawakanmu potongan wong sing. Aja nesu to, aja nesu to. Toprak dikamplengi. Mas, Penjiwaan. Kang Mas. Wis lagi. Yen panjenengan boten sudi, demek kula kersane tinggi bancaan piantun-piantun mendem niki. Aja kaya mangkono Tanjung. Iso malah di. Aku ben dienggo trampul wong mendem kene. Ora. wae. Kowe iki kena kanggo tepo tuladha ing rumah pawangan ana ing kene. Ya gene. Ning kuciwane kowe gelem tumindak setting Tanjung. Kae lho Mas. Hah? Aku wis dinyang 50 jere. Pira Mas? Pira? 50 disusui 20 Mas minggu. Mas, masamu barang subsidi wae piye? Wis rada medun. Tanjung, Pripun Mas? yen kowe ora gelem jujur iki. Ayo padha lanange gelut Mas. Jaranan. Yo, ki gelut ki. Sik Kowe kok iso wani-wani men karo aku ngene-ngene ya lanang Mas. Loh, mergo kowe gelem tumindak setting. Bob. Ngapa? Iki toprak piye? Kowe aja wani kowe iki wong wedok. Ayo, Kowe malah entek ku ya. wedok. Ora iso ayo, entek. aku. Aduh wani apa ora kowe? Aku Ayo, sutradara. Mani yo, mani yo, mani yo. Ayo maju. Bocah kok sok Ayo maju. Pun toprake bar. Lah ngene lho. Sik to. Iki kanggo Wis ora toprak-toprakan ra telek jaran. iki si Tanjung lho iki. Ah, lah Sri Tanjung eneng Sri Tanjung wani malah kowe patih kok udo. Iki bar iki to, Pak. Wi Bar patih. mawon, bar. Yo. Wi patih mbiyen yo banci genene bangpo lho. Aku ki turahan kamu kena garwan Satpol PP nang kami suwi. Motok Ayo, Dinggo sik. Dinggo sik. Nyanyi, Mas Dalang, nyanyi. Piye. Menika acaranipun menapa Kang Mas? Ulang tahun PSHT cabang Nganjuk ke 50 tahun. 50 tahun. Alhamdulillah. Mengucapkan apa Mbak Mano? Mengucapkan selamat ulang tahun yang ke 50. 50. Semoga semakin jaya. Anjayeng bawono. Semakin solid nggih, Mas. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ngene iki diadakne ben taun ngono ki ya gelem lho. Loh iya no. Gelem. Setuju mboten, Bu?
Setuju. Alhamdulillah. Jan. Nek ora nganti setahun pisan rugi. Sapa sing rugi? Ya awake dhewe to ora ditanggap kok. Oh iya. Sida ra iso nempur kuwi kaya. Anu menika Mbak pilih wonten pamundutan. Napa macan? Tasih dereng wonten pamundutan, monggo bebas mardika mawon. Oh nggih. Berkahipun Mbak Manohara. Nggih menika anu ketuanipun. Hah? Ketuanipun Bapak Gondo. Bapak Gondo. Haryono. Pangapunten, Bapak Gondo ingkang pundi? Masih lenggah napa mboten? Masih lenggah napa? Sampun kondur? Oh, teng lebet katose. Oh, tasih wonten. Oh Lebet, ngoten. lebet. Oh nggih. Oh, wonten, wonten. Mbak pilih wonten pamundutan langgam lagu napa monggo? Heeh. Napa? Monggo. Pripun? Mboten sangu, transfer mawon. Bedeh. Nyantuk wong ngamel ae. Lah kene iki begengke guyangan lho. Ngantuk. Tapuk lambemu. Wong ki aja kemaruk ngono kuwi. Isini. Ora Mas, ngono ki jenenge ya sedekah kok ya. Lah iya. Nggih, alhamdulillah. Nganu ngapunten nggih Pak sinten? Pak Gondo diparani. Disuwuni pirsa Pak Gondo piyayine ingkang pundi? Pak Gondo. Ngersake lelagon menapa? Ah, Nggih, iki. pangapunten Bapak Ibu ingkang nyaket kalian Mbak Manohara mangke dompetipun dikempit nggih. Heeh. Diangge Kali copet. ali-ali dipun kempit. Lah mbok kira aku copet to piye? Diparani. Ah, Pak Gondo parani nyambik. Ora wong ayu. Sawahe didol wae. Tak penek lho ki engko. Aja. Ini nesu bahaya lho, dik ben uda lho. Ngapunten. Bapak Gondo ingkang pundi menika? Piyantunipun. Gandes luwes. Bapak Gondo. Oh, nggih panjenengan ya Allah langganan kawah. Ya Allah. Aja diwarake. Bapak Gondo ki semenep apa manahe? Maksudmu iki ra maksud iki. Urusan duniawi ki ora. Langganan apa? Langganan ngene iki lho Mas bintang tamu Oh, nimbali Mbak Mano. Nimbali mesti Pak Gondo ya Allah. Pak Gondo mbok rega kula sakniki mundhak kok jenengan jarang ngejob lho kaya. Ya kena diangsur ngono syukur-syukur kok ya. Iso Manohara ki iso diangsur. Esuk awan karo sore. Alah nek mlaku lho. Sing ngapunten Pak Gondo. Kayak rayap. Injih. Nemek. Hati-hati Pak, copet. Dompete dipun cuwepengi lho, Pak. Ya petung. Arep petung lembut menengo. Iya. Anu nyuwun Mbak pilih nyuwun lagunipun Monggo, apa paring dawuh. Bapak? Nderek Mas Akbar. Oh, nderek Mas Akbar ki mawon. Lagune derek Mas Akbar. Nderek Mas Akbar. Nggih. Saestu nderek Mas Akbar, menawi nderek Mas Akbar menika biasanipun 500.000. Menawi nderek kula namung 50, kula murah-murahan mawon. Ngeten mawon 50 tasik dinyang Pak selawe. Sik to iki sinden apa rampok? Ora ngono kok iso ya medun. Kaceke kok akeh men. Wis kene ndang bali. Matur suwun. Ini. Nggih, dumateng Mbak Manohara. Iya. Nggih. Kawula keluarga besar persaudaraan Sejati Trate Cabang Ngajuk ngaturaken matur mbah nuwun sanget sedaya kru wayang ugi lawak Mbak Manohara CS. Setunggal kula ingkang nyuwun Camping Gunung wanti dipun bawani. Ngaten. Nggih. Matur suwun. Ya. Sami-sami. Nggih sembahna pripun Ibu? Oh. Podang kuning. Oh nggih, bapake mawon derek kok jenengan sampun lagi mboten sekeca ngeten iki. Wah, telek. Ora anu ngrasani. Nganu Mbak. Nganu podang kuning dibawani. Nggih sembah nuwun. Pak lah pun sangoten niku lho Lara. Kula mboten sekeca lho Pak. Ya Allah. Jenengan lho. Jainul. Oh lampun sangoten niku lho Pak. Bature kalih. Nggih. Muhammad Jainul. Lah wis digolekne gelem ora? Wedan apa pira? Ya. Iya kok ya. Muhammad Muhammad sakniki mawon matur suwun nggih Pak. Mugi-mugi jenengan sedaya pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Tutuk leh momong anak putu. Amin. Mbah Kung nyuwun lagu mboten titip nggih pun. Urung nyauri, urung mangsuli kok. Wah. Tingkat kalih lho niku. Jenengane ngingeti aku wae nafsu ketoke. Ya ora mungkin to ya. Pripun kok mirsani kula ngene-ngene napa ne Mbah Kung? Jujur bloko suto Pak Kutang nggih. Lah tenan ngene-ngene lho
lho kok ya. Masuk ki menakne boyoke kok ya. Tak balik, Mbak. tak balik. Kene. Pripun njuwun nambung alang nggih. Loman. Nyapa padha lanange kok. Iya iya. Mugi-mugi jenengan nggih sehat nggih, Mbah. Amin. Disukani vitamin tambah umur nggih, Mbah. Vitamin opo? Musibah kowe. Vitamin opo potongane kaya njet. Kowe iki nyapa to kok iso iri karo aku. Ora. Mbah nuwun. Ya Allah. Nanti Sembah nuwun. Iya iya. Iya. Jan awas cagak. Mripate ra inget-inget. Caping gunung, Caping gunung, Permintaan Mas. dari Pak Gun. Alah. Nyapa to Kan nyapa. nyantol ndi-ndi tangan. Iso nek roh. Jeneng wong wedok iki pra yo ngene iki to, Mas. Nyaur nggawa iki yo ngene iki kok ya. Krisna ternodai, Krisna. Tuwek bae, Mas. Tuwangan ting srikut. Mati. Cakoten, Kong. Ngantuk. Nganu caping gunung dipun bawani nggih, Ya. Mas. Dijenglengne no, Mas Ya. Mio karo Mas Entun no. Nggih, sampean meng karo Mas Entun lah nganu. Heeh. Sing iso demek apa sikile entuk dhuwit. Terus Nah, iki sing iso njipuk dhuwit neng kene iki wis to, peken kabeh. Koh kowe. Wis to, pokoke iso njipuk dhuwit neng kene peken kabeh. Aku wis Los. los Tindikanipun, apa? Mas. Lah kuwi iki nek diceroke malah ngempit lho. Iso Ayo, nyuwok. Pokoke rambuh caramu piye? Denggleng pertama sapa? Pak Sentun. Pak Sentun, maju. Oke. Jengleng aku sing mertamani nggih Mas Akbar no. Bualang kok jenggleng tak. Yo, Lho, jengleng kali lenggah nggih saged ngeten-ngeten lho, Mas. Alah, ugik-ugik ta yo kurang rasa. Mangsamu. Nek mboten saged parga ngene lho. Wong Ah, tukune kene kok. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. alah wong jengleng nganggo bismillah. Ya. Islam kok dek. Iso. Allahu Akbar. Ya. Saben bengi nyawa Alah. Kok kaya ngadepi demit. Mas Akbar, ketoke gede dhuwur kaya ngene iki lho, Mas. Heeh. Kok tibake gak krasa apa-apa to, Mas? Anu, Masa ora kerasa belas. sepurane aku lagi kencing manis. Amin. Ora kok aminis tenanan iki. Hati, enak lho iki. Ayo genti Mas Mio. Kaya kenek. Lambemu tutup ana. Masker. Ora ngene Masker. cangkem yo iki. Mama masker bau. Enggak mau. Wes ngono. Nganti taleni iki cangkeme. Apa ya nek wong kok dibrongsong iki lho. Nganu kedadean mambu lho Mas, mak kredul-kredul ngono lho. Kudu ditutup ya Yu ya. Kudu ditutup Nah, nanti wis. menguap. Nah, ngono. Nah, ngono. Ye, Kuwi motor cangkeme ngopo semua. Mama. Cangkemmu, sing penting iki cangkemmu delikno. Nek motone ora apa-apa penting Dek. lagi ini ditutupi, Dek. Mas. Cek, cangkem ngemah iki. Dimut. Nah, iki lagi diklukupne. Nah. Wes. Nganu niki monggo sing badhe ditembak ngene iki. Nduk badokan samplokane kaya ngene tun. Andene bojomu kok lumangan. Ya nama macan. Asik. Yuhu. Asik. Au. Asik. Mas. Wait. Nganu Mas sik Mas Akbar. Heeh. Mas Akbar. Heeh. Nek badhe tumbas anakan kethek ngene iki, Mas. Monggo. Monggo, Mas. Badhe. Medun ora? Medun ora? Yo, Modar kowe. aduh. Jainul Edan. Rogoh. Saka rumet ta. Asli Saedan. Nyapa? Silit kumbu udis-udis. Cek. Mak Grenje. Saedan. Kok kurang ajar lho, Mas. Enek wong jenggleng lho. Lah kok numpak kene lho kok ganjel ki apa, Salak. Heh?
Salak kok atos gligir. Wong wedok kok ditumpaki kaya ngono. Kuwi preksonan, Mas. Kuwi kok aja-aja rene nggawa bom kowe. Tak kandhane Pak Polisi. Pak Polisi. Niki mbetok bom, preksonan sik, Mas. Ora Pak Polisi dhewe bome loro. Omongno Pak Kapsul Sek. Kapolsek. Wis kapsul sek lho. Masuk kleru aku, Mang. Ki wong telu ting telu wonyor kabeh to. Ayo, lanjut. Kok aku mah Kene-kene. Mas Sentun di Mas Sentun. Jengleng. halus ngono lho, kaya Mas Sentun. Jengleng kok. Halus. Tanyane ini. Mas Sentun Mas miumpun, Mas Akbar. Ah. Iya. Nah, saka mburi. Oke. Cintinganipun, Mas. Aku yo jengleng. Ya iya. Keno. Ben rata. Ben Rata. Ben ro rasane banji. matane. Lho kadang kalau iki rasane Kok pati iso barang. nganggo Yo. Lek jenengan ki ku nek apa ki jenenge? Yen memasang. Nah, jenengan ki nek belajar karo banci ae. Dadi ragate ra patek akeh ngono lho. Malah oleh balen, Mas. Nek karo wedok ragate akeh. Nukok nang iPhone, nukok nang aku gak sah iPhone, Mas. Wis to, tenang e. Golek dhewe. Yo, Dang. Rotok meletak sithik. Rotok jenditne sithik to. Piye neh to? Rotok jendit sithik. Nah. Dengkule rada ombo. Nah, lah. Terus. Aja ngono to, Mas Akbar. Mas Akbar yo aja mboten penak-penak. Penak-penak to. Keri to. Penak to. Nah. Kowe iki lho, ora lho. Kowe iki umpama banji apa kapalmu wis kandel ngono piye? Wong dicuthiki karo Mas Akbar kok iso padha ngrasane penak-penak lho. yo maksudnya ki jenglengane ki sing hot ngono lho. Yo. Hot Mas, hot. Muni hot sik. aku kaya nenggreki salak. Keren. Gak aku miyonge gak. Sing joget ki sing genah ngono lho yo. Yo. Kembang wae ku belah Gusti Allah pangeran. Ngopo kuwi? Dodi saking medunten ta ya. Oh iya. Wah, kancingan. Weton gunung. Yo. Awas. Yo. Akele kowe apa? Waduh ngene ya. Arya mripate. Panahan Sampeyan tok gendine. Priye Mas janjine aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet panahasudan udahan panas Ya. aling-aling gagrak ponorogan Wah iya. caping gunung ho Nyapa kok kono ho asli yo adra lo Yo. woi yo get yo Wah iki. Ya mau lanang-lanang ki lho aku wedok. aku sih oke Aku wedok. Wedok. Ya. Hei. Mosok ngene reok. Model anyar. hei wadra hoi ya ya wad hei wud ya hei la yo hoi ya lo
lho. Iki lho ngomong iki lho tepuk tangan. Ho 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 ho. Hei. Ho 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 ho. Ho ha ha eh. Ho ya. Ha eh. Ho oh eh. Ho oh. Ho ho ho. Wajah celah. Manohara jadi le. Arep piye ta ki? Piye ta, Mas? Oh, gojekan ngene. Aku coba dilat tuh ya. Ayo ayo. Wes, Dang. Yuk. Wut. Apik, spektakuler. Spektakuler piye? Jos, totalitas maksimal. Mah. Amamu kena cucupan apa? Mah, Napa? awas aku dimbemi yo. Yo, Lah nyoma aku yo. Dimiki aku ki arep ancik-ancik kowe iki ndasmu tunggal-tungul tak delepne neh nungul neh. Tungul neh bathokmu enek sing nyantol ning gegerku kene. Ayo aku ki arep mancik ngono lho Tun. Ya gilane miyo. Nyapa? Oh kirek eroh lanang wedok ayo. Lah iki apa? Ngene yo. Lah iki yo banji. Oh iya. Ya Mas ya. Yo, tentane yo. Nadyan wadon sarta. Oh ya nggih kok. Lulu Neno. Yuk, tibake langgam. Ino mate.
zaman berjuang gur kelingan anak-anak berkumpul asik oh hey carene wis menang keturutan sing dikadang bakabul asik Awas, yo. Hei, hei. neng gunung bocah asik asik oh yen mendung caping gunung dudu payung syukur bisa nyawang gunung desa dadi reda